timbang sih kena dengkul lah mending engkel itu. Ya ojo kena kabeh. Ya ojo kena kabeh ora mesti mending. Ya mesti tetep apa-apa alhamdulillah ora iki. Alhamdulillah ora iki. Nah, iki. Yen apa sih? Nah, ini iki. Ya cuma ini aja mana sih lemu mesti. Tambah teko lara lunga. Insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Payagung masyaallah lek mari. Dajal berekspresi ora kowe. Ora apa. Ora tak tutupi. Siapa tuh? Iki wis mapan kok yo mau kok to. Nah, ngene iki. Ojo muter-muter. Tahu yang saiki angel mulu. Oh, set to gua. Sini, istirahat sih. Dokter kan ora oleh pijen nggih. Mbah Bosel mijet ora ngerti lara aku ngono. Ayo. Ora ate yo. Nek lara ora mungkin dimek. Ora bakalan demek. Ora bakal demek. Nek demek ora ora memang. Demek iki kepenak. Ora profesional mah diuyek ngora. Kan depan wis agek engle alon-alon. Lara ora. Sudah kek ora? Nggih. Kandhani lho. Kandhani. Kandhani ya. Wong tuwa cek ora ngene. Lho kok Iran kelingan mbok boto wae. Lho langsung tak WA kok yo le. Aku yang ngene Mbah. Kae-kae kan pajuru ibumu aku. Kon mulih wae anak iki aku ngono. Bali wae. Tak plong e. Ah, iki urung. Lancar ya Pak yang ini. Insyaallah wis pokoke. Napa iki? Gokak-gokok kok ya. Sampun ta niki? Ya sik urung kabeh kok. Duwe kepenak kok sampun. Naptake ya. Ngono e. Langsung ucul e sing anjing iki. Niki kan mrikan mau ganjel. Ganjel ngancing darane. Ngancing, ceklok-ceklok ngono ku. Oh, ora iso. Di video, Don. Kon pecetan iki yo ta? Enggak, ora wani. Lupet, Dit. Enggak ora wani. Oke. Wong kon video kok. Iki lak video. Ojo mbale. Wes ojo kan oke. Ora pati loro kok. Ora kesuwen bersama Mbah Bodo, Mas Sports Massage. Promosi lho iki, Mbah. Heeh. Nah, gitu. Kali pijit langsung sembuh. Enak aja temen kok. Langsung sembuh kok. Oke. Apa? Nanda. Nanda we gumun kok. Nanda ning nggon aku ngene, Mbak. Kok sembuh ya, Bu? Kok sembuh ya? Sekarang kok sembuh ya? Nanda lucu. Di cicar-cicar ya. Cicar-cicar. Mangane nang omah tarkan wae rasah timnas. Nggih. Terus kok terus angkel. Lanjut kae melu saya. Lan yo, Pak. Ya orang jengkel yo. Garep kae. Sing ngerti kan. Lanjut ora iki. Bengok yo. Mas. Teng pindho e. Nggih. Oh, edan. Menungkul. Tuh enggak saya ambil napas nah. Kok asal enane, Dun? Ora lara. Jajal lo piye rene, Dun? Oke, wes. Mboten lara kula. Nek dadi ngono nah. Sak langsung ilang kula ya. Tenan. Ngono ngoten niku kayak gitu tuh di pejet uratnya to niku. Heeh. Tulare. Sekolah apa piye kowe kuwi? Kok sing tak sekolah ora lulus-lulus ngono kok piye. Nah, iso. Murid okeh biar wis tak omongi yo. Ora dadi, Mbah. Depan murid ya omong ngendoknya sidik ini nak ngujuli ga bisa kan jenang ga bisa ga bisa ngujuli kok diujul ke soan ya mbak tali ini rapet tuh rafian ini di rafia tali mati ke lekas ke mana ini sal ras do nonton tapi nek melempungi sepet terus doa terus aku yang teko ga nonton males tapi nek melempungi bintang dinten bahasa gitu alah ini langsung gejukingnya hilang kok tali nenan aku ramu goro pun sekawan. Ora apa-apa, sing penting mari sesuk tarkan. 5 iki. Ana rene iki wis. Eh, wis kawan. 5 dino. Wis mari aja paling tak iki lho, Don. Ninggal tak urut. Sikile ngono apa? Jan sikile ngene. Ora. Lek jatane iki kene iki krasa panen ya lek iki.
Kose urung kabeh tuh kose ngajime. Lanjut apa piye? Lanjut mawon to. Oh iya, mawon. Oke. Oke. Menantang ibah mana, Bang? Menantang lek. Sakit. Langsung utur iki. Bocor meneh lek. Ora sing lara, dhuwure sing lara. Pol. Termasuk tahan wis. Wah, nek wong lho bengak-bengak to, Bang. Dadal kowe rene lek wis, lek wis kene. Wong ra lara pe jadi apane jare. Lah kowe kok ra lara, wong ngerti kok. Lara apane, lara pikire ae. Eh, yo karo ta. Kan ngene rasane. Wah, kok kabeh pile. Langsung anget. Obah ke. Heeh. Krasa kaya stroke. Ngalir. Debahno engkle saiki ending bacaan. Sik, Pak. Anu iki, lara tenan iki. Kemeng. Nggih. Iya, ambegan sik. Urung. Kayak gak sing kanan baru sekali engkel. Ya sekali saja. Ya wis tau ning ora. Biyen kae wis tau biyen pas idi terus. Biyen wis tau biyen. Kapan? Pas bu. Pas ning Bang Jateng apa ya? Nah, anu bal-balan. Voli. Oke, okay, gapran dengkul ding. Gapran. Nek lek ora bu ya mung sithik tok. Ora tak anggap. Langsung nipo ya. Kapra niro ngaru sikut wis tau yo kan. Oh. Mbah niku engkel irunge Mbah Rien, Mbah. Sapa kuwi? Doni. Iso. Nek benekke wae, benekke di rumah makan ta? Tombone nek SS, Bu. Iya, terus aku oleh. Kae lah lombok setengah kilo. Besok getarkan. Terus nang omah terus urung iki. Mbah nek njang sang digetarkan njang enten job ya, Mbah. Heeh, jos kuwi. Nang kumpul wae ana jane ning aku muni rae, Pak. Teko sik to, ben langsung kelonyo. Ah, iki. Wah, kuwi ucul kabeh sing bali jero. Aduh, Pak, ora, Pak. Hah, ucul. Hai. Ngono tak. Gaya pol. Aduh. Ah, ya dilucu dia ya rasanya. Masa dah? Tapi akhirnya? Nih, coba tak kan sih. Angkat sih? Udah sih, lebaran rasanya kamu apa tuh? Gini, gini, gini. Rasanya apa tuh? Kalau ini dia bar tiba nih. Enggak, sudah no, kato ya. Pol, tekan sopa tuh ya. Karo, munggu karo tekan. Tapi ngapa tuh, Ben? Tiba ya, Bu. Nganu. Tipe makmu, motor. Ken. Kenal apa? Singgi sing lurus. Ini pun rasa Pak ini, Pak. Ini wes langsung kalau selesai ngalir. Iya, tangan tak ingat kan? Ugu nyokot. Diri ni cut benda tak oleh awak mu. Tak saya tunggak ini, Pak. Tepuk saya tepuk dia. Ini. Kayak hilang apa ikan saya terus satu ya. Beri, cuma orang beri. Allah, tepuk saya ngalir baik, Pak. Begini pripun lurus? Rarorong. Ana teras mbok. Ringa-ringi. Ini rarorong. Dembe engko. Wah, kepet ucul saiki. Aduh, kok ora sikile, Dit. Wis tak ngopo ta sikile? Biyen kae lu tipo. Ajo ngopo? Apa iki? Apa kuwi biyen ngono kuwi ya. Gateng linu iki jurune. Nggih. Moso adem ampun. Cek lurus sik pengen. Apa ora ngrasake? Ilang ora abe, Don. Ilang ora abe. Ilang. Eh padiannya. Kowe kok betah wae. Kurang Don. Ilang. Tenang, wingi tenggen kula niku. Wah ngeri tenan iki. Sopo? Ngedoni. Niki kali niki padha gedene lho. Lah. Ya wingi yo. Tak ndak ki lak. Tambah cepet. Ngulbar kok langsung tak. Sopo?
bali wae ngopo ora kanggo gawe aku. Wong gek lekas kok mesti posisi papat ngono terus. Nek dhewe tetep ra ngandel tak omong iki yo. Sing ngobrak so mabur-mabur dadi ora munggah kan. Dan tenan. Ya, apa ilang ya tetu. Nggih. Wes padha kuwi. Pun lara ira tadi. Ini tapi enak nggo dikole enak. Ben penasaran ngono kuwi. Nggih. Dalem. Aku wis tekan kene wong ya nyupir ora mung ngrasake sithik kok ya arep rasido ki nak saking wis kok ya le. Sampun. Pijet kagel. Oh ngene langsung nyeri. Rasane langsung ngalir. Lah ning ngene kuwi serak lho karo iki. Ngene ana model. Sik, Pak. Tapi kan mati. Ilang lho. Iya. Apa ilang lho? Ketok. Ketok pentole ya. Saiki kan kemirine ketok. Ketoke. Nggih. Padha iki. Sik, Pak. Toko sing ajem bae, saiki dadal go ngadeg sik. Lek mlaku jinjit le. Terus. Penak ora? Penak ora? Penak tenan. Wingi ngejak bapakmu iki ya ya. Iki rata aku. Awan malam to, kan? Mbak Mbok kae. Ora pijet. Sing pijet ki ora sing lara aku. Ini kalau yang mau pijit, geriannya ting pundi ini mbah? Mundilan. Mundilan. Dusun Selokopan. Kenapa? Selokopan. Dusunnya Selokopan. Oh. Selokopan, Mundilan. Kemudian terus orang jalan ke sini. Jadi sekitar kapan itu, Don? Wangi kok. Wangi. Kurang-kurang sih. Masih hanya mesti. Niki sing mriki tas. Wis tekan Kencer City, wong iki kan iki kan sini belum. Oh, iya urung tuwa kok sing ayem to, Jon. Kalem. Kalem bae. Tak kandungi sik kene aku. Lek gawe oleh-oleh bapak ndi iki? Niko. Ndi kafe kae. Nggih. Ayo mbak foto. Seneng sing lek kok. Senengane sing lek ya entah nom. Lah kuwi mlate kok. Ndi kae sih? Iki lho kayak cikuk iki. Ayo kowe. Karo jaket. Biru kabeh. Sak setel ora? Sak setel. Oh, sak setel kok, Mbak. Wah, kemlindi nek iki. Sesuk lak dijajal nang lapangan terus gaya. Wah, langsung nyemes sak ibu. Mambu nang ngiran. Kowe iki anu sing Mbah. Nek sing ngiran ora ono sing singlet, Mbah. Kamu sama singlet kok. Singlet kok. Padahal nek liyane nek singlet wegah. Menyang bajik bagian Mbak Boto. Enak banget sing marai sapa ngono. Dokter Edok ini sekarang sudah bisa.